Ini ki kesenengan playernya Pak. Ayo Mas, Ibu Natri yuk. Langgame Caping Gunung mangke jaiponge Gubuk Asmara. Mangga dadosaken coy. Pak Yoto unjuk sedanipun ingkang pilengan. Pak Modin Kembang Rawe. Siap. Yuk. Kane jago Caping Gunung kudu sarung. Ngono kuwi lho wis kuno Mas. Lah diganti apa? Lah mbuh. Apa Kok ya dudu sarung, dudu payung. Sekali-kali apa ngono? Diganti kondom ya. Apa iku? Elastis. Astagfirullah. Elastis. Pak Toyo. Pundi Pak Toyo? Beliaunya saya. Pak Toyo dada-dada. Saya pundi Pak Toyo niki Pak Toyo. Beliau di Pundi? sana. Sing pegangan cagak gendera saya. Oh alah. Pak jenengan nek kirane mboten kuat angger dada-dada ngenten ya Pak ya. Nggih, dada-dada. Pak Toyo mboten sangu to Pak? Lho ki rono lho. Aku rono Mas. Engko sik Pak Yot, nggih, siap. Pak Yoto. Pak Toyo. Pak Yoto. Oh Pak Yoto, mulane kok gak dada-dada. Aku ki keliru kok ya. Mau bolak-balik. Pak Yoto, Pak Toyo kereta malam. Oh iya. Oke. Icak-icuk niku Pak. Pak niki jenengan ngersake kula napa mboten ta Pak? Hah? Nggih. Ayo, disyukurno, Dok. Eso, ayo. Syukur bisa nyala gunung desa dadi reja Gubuk Asmara. Sing ingkang wonten wingking Pak Deku. Ngombe layang bayar. Lia Waroka. Elas. We vision. Elbas Audio. Ono gendruwo ono ngono. Awas ada penyelundup.
gubuk asmarane yo. Aku kae nyimpen wadi wiwit mbiyen tumengko saiki aku kae kebak cerita wayah wengi nganti kagrakrena. Piye Mas? Pak Toyo mbek Pak Yoto iku piye jane? Heeh. Oh, diam-diam. Diam-diam Oke. aja. Kok Oke. cakicuk lagi beraksi. Iya. Agak dilumpukke ya Mas ya. Nembe Agak. dipanasi. Mboten sakniki mawon, Pak. Iya, wis. Yo, monggo dadosaken. Aja depan sak jroning ati. Jatah tur Saya maraan. Aku kowe dadi karo mergole gubuk asmara. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Oke, setenipun.